Bismillahirrahmanirrahim. Meneruskan tentang keterangan tentang surat Al-Isra yang sampai dengan hari ini sudah sampai di ayat 97 sampai dengan ayat 104. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari separuh dari Al-Quran ini akan menjadikan teman kita Al-Quran di alam kubur, di dunia, menuju Shiratal Mustaqim sampai dengan ke surganya Allah Ta'ala. Jadi nek awake dhewe pengin dikenal, ya awake dhewe kudu medhep. Awake dhewe pengin dikenal Al-Quran, ya awake dhewe kudu medhep Al-Quran. Awake dhewe pengin oleh syafaate Al-Quran, ya awake dhewe kudu sering maca Al-Quran. Awake dhewe pengin oleh syafaate Kanjeng Nabi, ya awake dhewe kudu sering maca sholawat. Awake dhewe pengin diampuni dosane karo Gusti Allah, ya awake dhewe kudu sering maca istighfar. Nah, alhamdulillah kita sudah memasuki di Syahrul Istighfar, Syahrullah. Jadi bulan Rajab niki adalah bulannya Allah Ta'ala. Bulannya Allah Ta'ala yang mana setiap kebaikan ataupun kejahatan semua dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu kali kebaikan dilipat gandakan 70 kebaikan, satu kali kejahatan dilipat gandakan 70 kejahatan. Jadi tenwulan istighfar niku apa yang harus kita perbanyak di bulan Rajab ini, karena bulannya istighfar, maka yang harus kita perbanyak adalah membaca istighfar. Jadi wonten tingkatannya, walaupun istilahnya setiap hari di luar bulan Rajab pun kita wajib membaca istighfar. Kudu sering kathah maca istighfar, sebab awake dhewe nglakoni dosa niku kadang disengaja ataupun tidak disengaja, kadang ngerti atau tidak ngerti, setiap hari bahkan kadang setiap menit, setiap detik awake dhewe niku melakukan dosa kali Gusti Allah. Di bulan Rajab ini, bulannya Allah Ta'ala, yang harus kita perbanyak adalah membaca istighfar. Makanya wonten istighfar Rajab, Rabbighfirli warhamni watub alayya 70 kali. Maka ten wulan Sya'ban iku wulanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di bulan Sya'ban apa yang harus kita perbanyak? Di bulan Sya'ban kita harus memperbanyak membaca sholawat. Jadi wonten spesifikasinya dewe-dewe. Dan bulan Rajab sing tetap ya walaupun di bulan Rajab istighfar tetap dibaca, sholawat tetap dibaca, Al-Quran tetap dibaca, tapi wonten spesifikasi sendiri di bulan Rajab itu yang harus kita perbanyak adalah membaca istighfar. Maka di bulan Sya'ban yang harus kita perbanyak membaca sholawat, karena di bulan Sya'ban adalah bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di bulan Ramadan apa yang harus kita baca? Karena di bulan Ramadan itu adalah bulannya awake dhewe panen. Bulanipun ummate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka yang harus kita perbanyak adalah membaca Al-Qur'an. Jadi dewe-dewe Bu nggih, nek tengene bulan Rajab awake dhewe kudu kathah-kathah maos istighfar. Sampai bulan Rajab itu bisa dinamakan Syahrul Istighfar, karena bulannya bulan kita membaca istighfar. Jadi ten wulan Rajab awake dhewe maos istighfar sing kathah. Ten wulan Sya'ban mangke awake dhewe ngathah-ngathahi maos sholawat. Ten wulan Ramadan awake dhewe diken ngathah-ngathahi maos Al-Qur'an. Wulan Rajab niku wulane nandur, wulan Sya'ban niku wulane awake dhewe nyirami, wulane Ramadan wulanipun awake dhewe panen. Nek panjenengan pengin oleh panenan sing apik, maka panjenengan ya kudu sregep nandure, sregep nyiramine, sehingga kita menghasilkan panen-panen yang baik. Jadi mudah-mudahan termasuk dari panjenengan mendatangi majelis ilmu niku termasuk dari cara kita mendekat kepada Allah Ta'ala. Karena kita berkumpul dengan orang-orang yang membawa dampak positif, maka insya Allah yang akan masuk ke dalam diri kita juga dampak positif, aurane positif. Nek awake dhewe sering berkumpul dengan orang-orang yang baik, maka aura yang masuk ke dalam diri kita niku jadi aurane positif. Jadi wong apik ngoten niku.
Begitu juga ketika kita sering berkumpul dengan orang-orang yang tidak baik. Panjenengan sering berkumpul dengan orang-orang yang membawa dampak negatif, maka aura yang masuk ke dalam diri kita adalah aura negatif. Jadi mudah-mudahan insya Allah perkumpulan kita ini perkumpulan yang baik, insya Allah mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting panjenengan niati dari rumah menuju majelis ilmu ini. Setiap kali kita berniat masih mencari ilmu, maka setiap itu pula Allah Ta'ala memberikan rahmat kepada kita, memberikan maghfirah kepada kita. Jadi setiap kali panjenengan berniat masih mencari ilmu, jadi ojo aku biar wes seluruh wes ngaji wes duwe guru ngaji zamane biyen barang wes tua-tuanan orang ngajine sik salah-salah. Yang penting cekelane wes duwe guru niku benten. Nggih, jadi tetap kita harus mencari ilmu, karena kewajiban mencari ilmu adalah minal mahdi ilal lahdi, sampai dengan liang lahat. Jadi disyukuri panjenengan awake sehat, alhamdulillah, bersyukur dengan cara apa? Bil qaul alhamdulillah, bil hal dengan panjenengan menjalankan kebaikan-kebaikan. Napa meneh nek awake dhewe wis ngerti Rajab niku dilipat gandakan. Panjenengan di bulan Rajab ini melu hataman Al-Qur'an, walaupun hataman bareng-bareng sak grup ten Cahaya Ilmu niki kan wonten grup hataman Al-Qur'an. Niku sahataman bareng-bareng kok dilipat gandakan 70 kali. Jadi makanya wingi wonten sing tanglet kali kula double lah, hatamane double. Ada yang tanya maksudnya ngeten, sing namane kita grup tadarusan Al-Qur'an niku niat saya pribadi niku untuk membiasakan kita untuk sergep deres. Ngeten mawon pandangane ngeten, panjenengan kira-kira nek nabung dipeksa karo duwe utang dipeksa, kira-kira nabung ora dipeksa karo kudu nyaur utang dipeksa, kira-kira sing bakal sregep sampeyan luru duwite utang dipeksa apa nabung ora dipeksa? Wong nabung ora dipeksa, misal Mbak Betty nyekel tabungan nggih. Tabungan ziarah. Kan ora peksa, sakarep Pak nabung ya monggo, tak tampa ora ya wis kan kok kuwi. Jadi maksudnya jenengan kan ketika orang duwe duit yo bayar, orang duwe duit yo orang nabung, duwe duit yo priye balik. Orang duwe duit yo orang nabung, duwe duit yo nabung, ngoten niku lho. Karena tidak ada paksaan. Lu beda nek panjenengan kudu seminggu 50.000 kudu nyaur utang, seminggu 50.000. Niku mesti jenengan priye carane jempalian luru carane duit ben oleh duit 50.000 niku seminggu nggo nyaur utang. Kan mesti ngoten. Kok nabung iki priye? Begitu juga dengan tadarus Al-Qur'an majelis taklim Cahaya Ilmu niku, nek panjenengan ora dipeksa kon deres ngapunten. Nah, kan menjawab dhewe nyong urung ngomong lho. Nyong sing ngomong ngapunten tok. Nek awake dhewe mboten dipeksa kon ngaji deres sak juz niku yo ngapunten, cok ora wulanan, cok ora mingguan, tahunan, cok ora nyekel Al-Qur'an. Pak nyekel Al-Qur'an dilalas nyekel tok niku anake wis undang-undang kelalen seleke maneh. Pak isih Pak nyekel Al-Qur'an masih nyekel ana wong tuku kelalen seleke maneh. Karena ora ana paksaan. Lah nek sakniki kudu dipeksa seminggu kudu sak juz niku kan jatahe sak juz. Makanya selama seminggu niku panjenengan ora ketang Pak dijijil sedina 2 kaca, sak juz niku kan 20 kaca. 20 kaca 10 lembar. Jadi sak juz niku nek sak kaca niku kan sak rai. Nek muni rai iki koyo ora sopan wis yo. Sak kaca niku sama dengan sak rai. Sak rong rai berarti sak lembar. Wolak-walik ngeten iki arane sak lembar. Nek sak walik arane sak kaca. Lah dalam satu juz itu ada 20 rai 10 lembar. 20 kaca 10 lembar. Niku lek panjenengan dipipil niku yo mesti nyandak, mestine nyandak.
Makane nek panjenengan pingin luru obat niku aja budreke sing kon mlaku. Panjenengan mumet apa jenengane parameke sing kon mlaku dhewe ya ora iso. Wetenge lara, feminake sing kon mlaku ya mboten saged, kudune awake dhewe sing luru budrek nandi. Kan ngoten. Lho coba nek jenengan mumet turu tok ning omah. Budrek mosok teko dhewe ora bakal sithik-sithik sama malah wedi. Makane nek awake dhewe krasa duwe penyakit sing luru obat tombone niku ya sampean dhewe. Aja obate sing kon mara. Ngoten lho. Dadi kaya misalkan panjenengan punya penyakit hati. Penyakit hati itu apapun wis awake dhewe sumpek urip kaya ora urip kok. Kita tidak punya pandangan hidup ke depan kita akan menjadi seperti apa. Urip dilalah permasalahan tumpuk-tumpukan. Sampai misalkan rengone dokter niku doktere wis ora mampu, wis ora sanggup kon gawe rengone psikolog misalkan. Berarti kan saking tumpuk-tumpukane masalah. Lah seperti itu yang harus mencari obat niku yo awake dhewe. Mboten saged panjenengan duwe penyakit hati meneng tok. Wis dadi penyakit hati itu yang akan menjadikan penyakit dohir kita. Penyakit dohir lah wis batine wis lara, dohire pasti akan ikut sakit. Maka lek panjenengan merasakan ya Allah, uripku kuwi kok koyo-koyo permasalahan menumpuk. Diuji pasangan, diuji anak, diuji ekonomi, diuji kesehatan itu kan koyo-koyo menumpuk. Dah, nek wis menumpuk ngoten niku awake dhewe tidak bisa diam tok. Sing harus mencari obat siapa ya diri kita sendiri. Insya Allah ketika panjenengan nek penyakit hati niku salah satu obatnya adalah berkumpul dengan orang-orang yang baik. Insya Allah ten mriki kumpulan orang-orang yang baik semua. Insya Allah termasuk dari di sini banyak obat hati. Ten mriki niku kathah obat hati. Maca zikir wis, mau sak isuk sak durunge kan wis maca zikir sholawat nariyah, termasuk untuk pembuka rezeki panjenengan kabeh. Rezeki apapun, bukan hanya rezeki materi saja, bukan hanya sholawat nariyah dibaca untuk orang yang berdagang saja mboten, tapi sholawat nariyah dibaca untuk membuka rezeki sedoyo, rezeki ati, rezeki kesehatan, rezeki rumah tangga, rezeki putra putri, rezeki materi, semua dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sebagai ikhtiar kita. Terus yang kedua, membaca Al-Qur'an. Tombone ati niku kan termasuk dari membaca Al-Qur'an dan maknanya. Lah ten mriki Al-Qur'an diwaca, maknane diwaca. Yang ketiga, berkumpul dengan orang-orang yang baik. Loh, kita berkumpul dengan orang-orang baik semua, insya Allah yang datang ke majelis ini adalah orang-orang yang baik, karena lebih mementingkan akhirat daripada kepentingan dunia. Saya yakin panjenengan niku mementingkan ngaji niku dengan berbagai ora pertimbangan, dengan berbagai nopo istilahnya wes nganuke rintangane macem-macem niku nopo. Ya misalkan rintangan males, biasanya kan hambatan kan males niku hambatan. Pak ngaji ya rasa-rasen pomene wayahe udan, no. Wayahe udan, wayahe mendung. Padahal ketika panjenengan ngerti mangkat ngaji wayah terang karo wayah udan iki ganjarane akeh udan. Bar iki ndungone udan terus. Jadi maksudnya dengan berbagai hambatan panjenengan, busing dua anak cilik, busing napa istilahnya hambatan-hambatan yang lainnya, panjenengan bisa sampai tekan kene. Saya yakin karena panjenengan adalah pengin golek tombo. Jadi dari rumah menuju ke sini sudah berniat baik, maka insya Allah di sini pun akan timbul aura positif. Aura positif ketika kita berkumpul dengan orang-orang yang membawa aura positif, maka yang akan masuk ke dalam diri kita adalah aura positif. Dari 5 obat hati, salah siji mawon awake dhewe gelem langgengke, gelem nglakoni, maka insya Allah Gusti Allah Ta'ala akan nijabah, bakal ngobul napa sing dados hajatipun kula panjenengan kabeh. Lah niki awake dhewe wis telu, berzikir, maca Quran, berkumpul dengan orang-orang yang saleh, berkumpul dengan orang-orang yang baik. Ini kan termasuk dari tombone ati. Makane make wabar istighosah wonten istighfar, wonten sholawat, wonten zikir-zikir yang lain itu
untuk mengobati hati kita ben atine awake dhewe niku kesiram banyu. Rohani kita niku tersiram. Nek awake dhewe atine rohanine tidak pernah disiram, maka kados tumbuhan mawon sing ora pernah kejamah air itu akan gersang. Begitu juga dengan hati kita. Nek hati kita tidak pernah terjamah oleh nasihat-nasihat rohani, kita tidak pernah tersiram, maka yang akan timbul adalah penyakit-penyakit hati. Yo penyakit hati apapun wis koyo sampean weruh tanggane jengkel, weruh apa jengkel, wis pokoke pikirane wis ora penak wis. Akhirnya menghadapi permasalahan sedikit saja, ngadepi permasalahan yang sepele awake dhewe sepaneng. Dan niku sing dadekake sepaneng niku sing kok akhirnya penyakit-penyakit lain timbul, termasuk darah tinggi, termasuk diabetes, termasuk penyakit yang lain. Itu biasanya karena pusat penyakit itu sebenarnya ada di ropik, loro pikir. Jadi ropik loro pikir awake dhewe niku sing menjadikan penyakit kita akhirnya bertumpuk. Nah, jadi muga-muga ternyata wulan Rajab niki awake dhewe diparingi Gusti Allah kemudahan dalam mengawali bulan yang baik, diawali dengan kebaikan-kebaikan. Insyaallah sedaya dipun paringi ridho oleh Allah taala. Jadi sing arane mensyukuri nikmat pun panjenengan niku disyukuri sedaya nih. Disyukuri awak sehat, disyukuri rezeki berapapun disyukuri, oleh duit piro disyukuri, ora usah dieman-eman. Nggih. Aja dieman-eman duit-duit, eman-eman Pak mangan ayam aduh eman-eman. Engko kelonge akeh suka singgake. Pak nggo jajan karo anake eman-eman kok dhisik Pak nggo dikumpulke dhisik ben dadi akeh. Lah nek sing arane ngoten niku ditumpuk-tumpuk barang wis kita tidak menikmati, maka awake dhewe niku menjadi orang yang rugi. Lho sakniki barang panganan, harta, rezeki sing panjenengan dahar, sing panjenengan maem niku kan akan menjadi kotoran. Sampeyan tuku napa jenengane sate sak tusuk 50.000 niku yo kembalinya akan menjadi kotoran. Dan misalkan pangapunten panjenengan bar maem sate sing sak tusuk 50.000 ndang sampean maem 5. Wis pira kuwi? 250.000. Barang wis petenge mules. Pengin metu. Kira-kira sampean empet sampai seminggu besok apa langsung ditokke? Eman-eman 250.000. Wis mlebu. Tapi ngoten niku awake dhewe kudu termasuk dari kita mensyukuri nikmat. Ditoke wis ora apa-apa wong memang barang sing dipangan iku kudune metu. Nggih, kudune memang metu. Karena harta yang kita makan akan menjadi kotoran, harta yang kita makan itu sedoyo sing larang sing murah akan menjadi kotoran. Makanya awake dhewe gelem mensyukuri nikmat, panjenengan wis ora usah eman-eman. Pengin maem bakso tuku bakso. Oh, pengin maem ayam tuku ayam. Aja sampai duit gajian ditumpuk-tumpuk, panggo tuku apa eman-eman, Pak tinggo sedekah eman-eman, nggo jajan eman-eman, nggo nukoke anake eman-eman mati. Ora digawa. Ngoten niku dan ada ceritanya ngoten niku, cerita asli dan nyata. Tak ceritake tapi namanya tak samarke nggih. Contoh mawon. Contone namane sapa ya? Aja sing nang kene ra ono sapa? Siti ono, Siti Aisyah. Lanang wedok, lanangnya arane Tono, wedok arane Tini. No? Nek iki Tini. Lah mosok nek lanang wedok, waduke Siti lanangnya Soto. Tono karo Tini kan pantes. Lah niku iki Tina. Jadi wonten bab ceritane seorang keluarga, seorang suami istri namanya Tono kalih Tini. Nggih. Lah niku asetnya banyak. Kabeh lorone niku seneng kerja. Ulet ngoten niku lho. Jadi ulet giat bekerja wis pokoke tidak kenal wayah itu wis. Wayahe lembur, mangkat isuk tokone sing liyane durung buka niku wis buka.
buka sembako ngoten niku. Sing liyane bukae jam 8 niku jam 7 wis buka, malah kadang jam 6 wis buka. Pokoknya sing liyane urung buka niku wis buka, liyane wis tutup, ndekne durung tutup. Pokoknya saking giate, saking semangate kerja, wis tidak mengenal waktu, tidak mengenal lelah. Di usia ke-30 tahun dia punya saham, wis duwe toko pitu, wis duwe omah telu, duwe mobil mewah telu, dan itu sahamnya di total kabeh 30 miliar di usia ke-30 tahun. Usia 30 tahun duwe saham 30 miliar sugih. 30 miliar niku kan duit kathah, tapi niku memang berupa toko-toko, rumah, toko, tanah, mobil, motor, sampai di usia ke-30 tahun wis duwe karyawan kathah. Jadi nenek Pak nggo jajan eman-eman wis pokoke kerja. Waktu nggo Pak liburan ora usah liburan, eman-eman pokoke kerja terus. Ben piye carane awake dhewe iso nuku omah kono maneh. Lho nek wong pikirane ngoten kan kerjane akhire semangat. Pokoknya aku kudu tuku omah kono, kudu tuku omah kono, kudu tuku tanah kono. Semangat kerjane niku yo kerja, semangat terus kerja. Sampai Pak liburan ora usah liburan, wis pokoke sing penting awake dhewe kerja oleh duit. Wayahe wong do tutup, awake dhewe buka, nggo luru pelanggan sing Pak rengone toko niku kecelik ben mrene. Jadi semangat dua-duanya. Terus kemudian saking semangate kerja, jadi ya sampai orang duwe waktu nggo ibadah, orang duwe waktu nggo dolan, orang duwe waktu nggo jajan. Pokoknya waktunya hanya untuk kerja dan kerja. Simbolnya Pak Jokowi. Kerja. Jadi waktunya niku nggo kerja terus. Suatu ketika di usianya ke-45 tahun dia sudah punya aset 45 juta loro niku. 45 tahun duwe aset, berarti kan tonone umure 46, tinine umur 45. Niku duwe aset 45 miliar. Loh, sampean delok sakniki sing dadi bos-bos niku wong nom-nom lho. Sing duwe kan nyok sik nom muga-muga dadi bos. Kan wong nom-nom iki sing duwe sing dadi bos niku termasuk bos bos MCI, bos MS Glow, bos Desri bos GB Glow. Kecantikan ngoten niku sugih-sugih lho, duwe pesawat pribadi. Lho, ngoten niku sugih-sugih tur nom-nom. Lah niku dadi nek 45 tahun duwe aset 45 miliar, jenengan aja ngomong mustahil, itu terjadi dan nyata. Lah barang 45 tahun kemudian si Siti ini umur 45, Tono umur 46 tahun, saking keselin ini mati. Barang mati ini kan asetnya beberapa miliar kan ditinggal. Dilalah Tonone pacaran duwe bojo maneh karo karyawane arane Siti. Jare Sitine, ya Allah Pak, biar tak kiraku Butini kuwi kerja nggo dirinya sendiri, ternyata selama ini Butini itu kerja untuk saya. Lah kan hartanya ditinggal. Saiki sing duwe hartane sapa? Siti. Makane jenengan mesti ora usah dieman-eman. Pak sedekah panjajan ora usah dieman-eman nggih. Aja dieman-eman sebab nek awake dhewe mati niku akan menjadi peninggalan dan warisan. Pancen loh, harta yang kita makan kan akan menjadi kotoran. Harta yang kita makan kalau mau menerangke sate 1 tusuk 50.000, 5 tusuk 250.000, nek jenengan mules mestine ditokke. Ora diluru nek ditokke tak luru satene mau kan ora mungkin. Nggih napa mboten? Dadi 250 terus ilang. Maka harta yang kita makan akan menjadi kotoran. Harta yang kita tinggalkan akan menjadi warisan. Jenengan ninggalke beberapa aset beberapa miliar, aset toko, aset mobil. Nek mati ora bakal melu dikubur. Gerayahan. Lah harta sesungguhnya adalah harta yang akan menemani kita, adalah harta yang kita sedekahkan, harta yang kita jariahkan. Niku jadi ada kumpulane dhewe-dhewe. Nek awake dhewe gelem Pak Lurut konco mangketen alam kubur, ya berarti panjenengan kudu luru sangu mulai saat ini. Durung tekan akhirat.
ten alam kubur rumiyin awake dhewe butuh kanca durung tekan akhirat. Jadi kan wonten tingkatane alam dunia, alam kubur, makin dugi alam barzah, alam apa? Alam akhirat. Terakhir tekan alam akhirat niku yang akan menentukan kita apakah di dunia, apakah kita di surga ataukah kita di neraka. Jadi penentunya nanti. Tapi sebelum kita menuju ke surga atau neraka itu wonten alam kubur rumiyin. Lah di alam kubur itu sing awake dhewe kudu butuh bekal kathah. Lek pun awake dhewe duwe bekal kathah, ya kaya jenengan ziarah bekale akeh niku ya tenang nggih napa mboten? Jenengan lunga ning ngone Jakarta utawa lunga paring ning ngone Pemalang ning ngone ziarah ning ngone Syekh Samsudin. Sangune 3 juta. Kan tenange nemen, Pak jajan Pak dituku kabeh ya iso. Lah tapi coba nek lunga ning Jakarta sangune mung 50.000. Ono kancane ngejak jajan, oh sangune permen sing rata. Mau tenan. Jadi awake dhewe nek sing untuk menuju ke akhirat itu kita hidup di alam kubur dulu. Lah di alam kubur itulah yang nanti menentukan kita apakah kita mendapatkan nikmat ataukah kita mendapatkan siksa. Jadi wonten sing mendapatkan siksa kubur, wonten sing mendapatkan nikmat kubur. Nek awake dhewe pengin anteng ning gone alam kubur, koncone kathah, kuburane jembar, kuburane padang, ya berarti awake dhewe mulai sekarang mencari teman untuk di alam kubur. Temane dudu kanca saiki mboten, tapi koncone amal-amal kita. Bang bolak-balik kula ngomong, terkadang panjenengan ora sengaja sik njegok tok anteng maca istighfar astagfirullahaladzim yang dihadiahkan kepada orang tua panjenengan, atau panjenengan bersedekah jariyah. Kemarin ada pertanyaan, sedekah apakah sedekah dengan sedekah jariyah niku beda-beda. Nggih, beda nek sedekah karo jariyah niku beda. Lah ketika panjenengan sik anteng ning omah maca istighfar dengan menghadiahkan istighfar itu untuk orang tua panjenengan yang sudah meninggal dunia. Nggih, istighfare dihadiahke nggo wong tuane panjenengan sing sudah meninggal dunia, atau panjenengan bersedekah atas nama orang tua panjenengan yang sudah meninggal dunia. Ternyata dilalah wong tuane jenengan ning alam kubur isih digebuki karo malaikat, isih dibandemi malaikat. Seketika itu panjenengan mengirimkan istighfar, seketika itu gebukane malaikat itu, siksane malaikat akan berhenti untuk sementara waktu. Selama kapan? Selama sampai terus mengirimkan doa-doa, mengirimkan hadiah bacaan Al-Quran, mengirimkan hadiah bacaan istighfar panjenengan, mengirimkan jariyah yang diatasnamakan orang tua panjenengan. Selama itu pula panjenengan gue wong tua ning alam kubur tingkring anteng karo kipasan, karo ngopi, karo maem pizza. Loh, gambarane niku kan karena nikmat. Jadi nikmatnya ya kula mboten saged gambarke wong aku rong tau ning alam kubur. Jadi cuma keterangannya niku ngoten. Lah di alam di surga mawon kan gambarane ada air yang putih tapi lebih putih dari susu, ya. Ada air yang mengalir manis tapi manisnya lebih dari madu. Madu niku manis. Lah ning surga niku pakai manis sing ngluwihi madu. Putih yang ngluwihi susu niku mengalir. Masya Allah, nikmat. Dan awake dhewe ndongeng ke surga niku nikmat, guyu terus. Tapi ketika ndongeng tentang alam kubur, siksa kubur, ya hawane pengin nangis. Sebab kados Sayyidina Utsman mawon niku wis terjamin masuk surga, tapi sik nangis nek mengingat di alam kubur. Apakah saya mendapatkan kenikmatan di alam kubur seperti nikmatnya orang-orang solihin, wong sing napa istilahnya wong sing benar-benar mendapatkan kenikmatan kubur, apakah sama? Jadi ternyata alam kubur niku ada orang tua yang disiksa karena orang yang masih hidup. Wong tuane wis meninggal tapi kena siksa gara-gara ahli warisnya yang masih hidup niku wonten. Ada dosa jariyah, ada sedekah jariyah. Jadi wonten dosa jariyah niku yang seperti apa? Ya dosa itu yang mengalir. Dosane mengalir, sedekah jariyah yo ganjaran sing mengalir ngoten niku. Jadi makanya ketika awake dhewe
Masya Allah mendongengkan ya Bu. Dongengke betapa di alam surga niku penuh kemewahan, penuh kenikmatan. Ning ngene alam surga niku wis ora ana ibadah Bu. Wis ora kudu sembahyang ning surga, wis ora kudu poso, wis isine nikmat tok. Wis pasangan wis bebas panjenengan. Ning ngene alam surga, ning ngene surga panjenengan pun bebas. Masya Allah, tidak ada ibadah-ibadah. Maka di sini kenikmatan. Jadi nek awake dhewe memang abadan di surga, wis ora bakal merasakan sakitnya tenggene alam dunia kaya ning alam dunia ngoten niku. Dadi ning alam kubur niku ning surga niku isine nikmat tok. Wong tuwa maune ning gone donyane tuwa terus ternyata mlebu ning gone surga niku ya didine nom sebab ning gone surga ora ono wong tuwa. Kabeh enom kabeh. Kabeh ayu kabeh. Ayu kabeh, lanang ganteng kabeh. Oh sampean kowe nek mlebu surga karo bojone sampean aja kandhani sampean sapa Mas? Oh gantengnya nemen. Setiap Jumat tambah ganteng. Oh Deti kowe tambah ganteng Deti. Wis ora usah nganggo plesteran wis ora usah. Wis nikmat kok isine. Isine nikmat tok nggih. Dadi wis lanange ganteng. Waduh ayo ganteng. Wis ora usah koyo tempel kene mumet wis ora ono balsem wis ora ono. Ngoten dadi makane awake dhewe diniati sedaya ibadah aktivitas ibadah kita di dunia diniati mencari ridho Allah Ta'ala, diniati untuk ikhtiar nirakati kita sendiri, menirakati keluarga kita, nirakati putra putri kita, menirakati wong tuane panjenengan sing panjenengan ngapunten misalkan gadah wong tua sing ora ahli ibadah. Yo panjenengan tirakati boleh apa tidak boleh? Oleh sampean Fatihahi. Terus sing ngarane sampean makanya kados kula, saya itu tidak butuh apa-apa dari panjenengan, tidak butuh apa-apa. Saya butuhe donga tok karo sampean. Butuhe di-Fatihahi setiap badhe salate sampean. Niku tok wis ora butuh napa-napa. Wis ora butuh napa-napa jenengan, saya hanya butuh didoakan panjenengan kabeh. Setiap habis salat, Fatihah untuk saya, Fatihah untuk Abah, sedaya di-Fatihahi termasuk ben awake dhewe niku gandol makanya wonten nek panjenengan punya saudara, punya sedulur, punya orang tua sing ora tau dimpeni, pengin dimpeni niku ya wonten dongane. Jadi kula maca donga niku ya dimpeni terus. Setiap malam itu bermimpi, setiap malam bermimpi. Lah kula pak tak pedhot kok eman-eman. Tapi kadang pedine nek ngimpi kaya ngimpi dijalungo bareng terus ditinggal lunga, akune ditinggal lunga kan berarti burung pak dijak mati ya. Lah kadang niku ngoten niku kaya mau bengi mawon kula tangi turu nyong pak tak pedhot apa priya lah dongane iku nek pak dipedhot, tapi memang niki apa istilahnya memang ijazah untuk nanti dipertemukan di akhirat nanti. Jadi engko ning akhirat iku saged kepanggih. Jadi nek ketika kita tidur, alam kita di alam tidur niku kan roh ketika kita bermimpi alhamdulillah berhubung ibu kula sampun rawuh niki awake dhewe sareng-sareng nyadong barokah khatmil Quran. Alhamdulillah sampai dengan hari ini kita sudah berapa periode Mbak Aisyah? 97 periode khatmil Al-Quran. Awake dhewe nyadong barokah doa saking ibu kula, mugi-mugi khususipun kita doakan untuk majelis taklim, muga-muga dengan melubere wong sampai tekan mburi kono, muga-muga dados Allah Ta'ala semakin welas, semakin welas, jadi dicepetke
anggenipun pembangunan majelis taklim tambah barokah, tambah manfaat. Dan monggo mangke panjenengan sebutkan hajat panjenengan apa saja, monggo panjenengan sebutkan di dalam hati mawon. Di dalam hati panjenengan sebutkan hajat panjenengan apa, mugi-mugi Allah Ta'ala mengijabah sedaya hajat kula panjenengan, hajat dunia, hajat akhirat. Dan mudah-mudahan wontenipun panjenengan hadir wonten majelis taklim niki, Allah Ta'ala berikan keistiqomahan dalam beribadah, Allah Ta'ala berikan barokah sedayonipun, diparingi gampil anggenipun melakukan kebaikan-kebaikan. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu jamaah pengawasan ingkang kula hormati, monggo kita sareng-sareng istighosah nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala saderengipun khatmil Quran menika doaipun waos kula lan panjenengan monggo sesarengan maos istighosah kangge tambah tawassul kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya hajat menapa ingkang dipun kersakaken panjenengan sedaya Allah paring ijabah kanthi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala.